Halo Bolo Kilo, aku sudah berada di desa Sembung ya. Iki ngono sik ning daerah perkotaan. Jadi iki ngono ya sik mlebu daerah perkotaan, sing daerah Pinka ya Bolo. Daerah Sembung iki ya terkenal karo kerupuk rambak sing biasane. Nah iki lewatku Pinka. Jadi iki engko tembuse Kali Krowo, Taman Kali Krowo. Nah, biasanya sing sampean wis tau lewat kene ya wis weruh. Iki sebelah kanan iki makam, sebelah kiri iki wis Pinka. Sing tembusane kok Pinka kono ya tembus. Dadi dalane kondisine ngene iki peh adem ya basan Bolo. Nah, iki ngarepe wis teko Taman Krowo. Nah, ngene iki tamane Krowone. Yo nek nggih nyantai-nyantai karo ngomong anak ya Bolo hehe. Kuwi ngarepe enek warung kopi sebelah kiri. Nah, iki ngarepe enek jembatan cilik, kuwi iso tembus ya teko ngemplak, teko Pinka warung kopi akeh ono kae. Nah, iki lurus. Nah, iki desane Sembung iki sing biasane gawe kerupuk rambak ya kene iki lho Bolo. Daerah kene iki sing wis terkenal karo kerupuk rambak, kerupuk kulit lho Bolo. Kulit sapi, kerbau biasanya produksine di daerah kene iki akeh produksine.